Ki apa sih? Suluk apa? Suluk, Mas. Oh. Cengkok isi Purwodadi. Paham toh, Cok? Tepuk tangan. Oh, sik urung isi suluk wis tepuk tangan. Swangkahang sesumbar lindu bumi gonjang kancing kumaludo kadi guntur ketuk omo pengkang jaloniti mbak lumena Oh. Wis suluk cap damen piye to kuwi? Suluk kok nganggo dalu tang tutu dentak tang. Suluk sing merabu sing berwibawa. dalang kuwi kulino sregep sinau nyawang endi-endi nggon ben banyak khasanah budaya iki cengkok isi Purwodadi kowe iki ra ngerti suluk kok Iya, nggih Pak Dalang matur. sapa mulang adoh Iya. original iki Iya. Tuhusan Wisnu Bathara arsohang lebur bumi nyatlah gending kalangan agar pandang montar inon lir kegonang surem coring pagang kaseran pacaring purnaning sambutan ora Tantang-tantangan sik to. Kok langsung mati ora nggo tantang-tantangan sik? Oh, walah kowe kira ngerti ya, Mas. Lho, ora ngerti piye? Anoman kuwi satriya kondang perwira yuda. Heeh. Tangane atos ngampleng pisan langsung semaput. Lah kowe karo anggota perang kesuwen, lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no. Kuwi dalang lumuh kuwi. Alah ya kowe sing gak jos. Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 lho. Lho, ngono kuwi karek pinter-pintere kowe to, Mas. Oh, maksudnya pinter-pinter Ya iki gak semaput to. Semaput. Tambani urip neh ngono. diantem neh, Semaput neh. semaput neh. Terus momennya waktune jek turah. Ditambani neh. Urip neh. Sik tapi wayang apa puskesmas yo tambani urip neh lho. Alah, kowe urung duwe bojo nek ndika bojo kaya aku lho Mas Bar urip neh. Oh, alah racus blas kowe. Mula banyak